maturaken sungkem bekti kula Kanjeng Adipati. Siung laut sabda dalem. Ngon mucos pangabekti ning ngarsaning ingsun. Nggih, wis untampa ora liwat puja pangestuku kebat sira tamparate sanget anggen kawula nampi. Mugi handadosaken jejimat kula Kanjeng Adipati. Sakmuse lenggah Kang Satata. Nggih. Ngadeponing Pendopo Agung Kabupaten Ngrati kadiparan pawartane nggonira tak pasrahi kewajiban lan tanggung jawab katentreman ana ing Kabupaten Ngrati sak kukupek. Kados mekaten nggih. Namung kemawon yen to sak mangke anggen kawula matur wonten sisit semberipun kawula nyadong pangaksama ingkang kathah. Siung laut gedhe palimir maku kang tumanduk marang jeneng sira. Nggih. Sasampunipun handika ingkang nyepeng pradata adil wonten ing Kadipaten Ngrati. Awakipun para kawula sedaya tansah seneng manahipun panguripan wonten ing paran pradesan minggahipun Kitha Raja. Sedaya mboten kekirangan sandang dalah pangan lan pewangunan sampun marata sedaya Kanjeng Adipati. Nggih. Tetes titis. Nggonmu matur semendan datan karepik gawe bombong rasaning penggalihku. Marmane adoh tak caketake lamun to caketak rumakutake. Sumurupa. Seje bab rembug tata praja ingsun kepen ngudal rasaning batin. Wonten unek-unek. Nggih. 40 dina kang kapungkur ing antaraning sare lan melek liyep layaping ngaluyuk nuju aku mempen semeti minto panguwasaning Sang Hyang Widiwasa. Ana wisik saka Jawata kang akarya leka jebul nggonku mbau Denda Nyakrawati lungguh gambar Maesondana ana ing Kabupaten Ngrati kuwi ancik-ancik marang kunarepane wong tuaku Rama Ayo Subandar. Nggih. Yen ngono ora ana gunane nggonku saben-saben mangsa kudu asok blondong pengarem-arem sowan gedheku ana ing Majapahit jalaran wisik kang tak tampa. Nggih, sedane Rama Arya Subandar jebul kakrene woi Majapahit. Sedanipun Sudarma panjenengan Kanjeng Adipati Arya Subandar mboten nanging dipun krenah tiyang-tiyang Majapahit Kanjeng Adipati. Kaya ngono. Nanging kenging menapa saben pendak setahun sepisan panjenengan asok blondong pengarem-arem tumrap Praja Majapahit Kanjeng Adipati. Siung laut nggih. Tinarep buka rasaning penggalih ingsun. Mula dina iki sinengsenan kabeh para sentana lan ngayaka praja ing Kadipaten Ngrati. Dina iki aku mbali lho. Menawi panjenengan badhe nedya balela tumrap Raton Majapahit, panjenengan cekap lenggah jigrang sia tumpang kula ingkang badhe nitih joli jempolan merangi yang sangat Majapahit akan Adipati. Siung laut nggih. Kabeh wis tak petung tunulan bathine. Dina iki nganakake garis pemisah Majapahit Ngrati. Kados mekaten yen to sak mangke wonten rawuhipun tiyang-tiyang saking Majapahit tertamtu kabar sakmenika sampun dumugi wonten ing Majapahit jalaran panjenengan boten sowan wonten
Kangmas Rangga Jambi wilujeng rawuhipun kula ngaturaken paseban tono kami konjuk dumateng dika Kangmas. Seling nek aku sedulurmu tuwa. Kados Yo, mekaten. tak tampa mung puja astuti wae kebataman. Kula tampa tangan kalih kapundi pinangka jimat mugi lestari ngen kula dados pengayoman wonten ing Kabupaten Grati. Sliramu kuwi asine isih muda, nanging dipilih dadi pengayuman. Yen wis dadi pengayuman kudu ambek para marta. Aja nganti tumindak adigang adibung saka ira saka ingsun. Yo senajan to sliramu kuwi ndek panguwasa, nanging aja nganti nggunakake panguwasamu sak wenang-wenang. Mergo sliramu ki dilenggahake. Dadi bupati ana ing Kabupaten Grati. Iki mergo sayuk rukuning kawula cilik kang padha nyengkuyung lenggahake lawan sliramu jumeneng adipati ing Kabupaten Grati. Yen sliramu ngucapken kaya ngono kuwi mau, pun kakang rumangsa bombong ing sajroning atiku dene sliramu wis bisa momong para kawula ana ing Kabupaten Grati. Tak padha Basuki to? Basuki. Matur nuwun dumateng pangalembonanipun Kangmas Rangga. Aku ki ora ngalembono. Mas, Kakang ki nek ngucap ki apa anane? Ya to? Jenenge aku ki jejering Senopati. Ana ing kraton Majapahit kuwi kudu tumindak sing bener, aja nganti nalisir saka bener. Kena kanggo tuladha kaca brenggalaning kabeh kawula ing kraton Majapahit. Sing tak golek iki budi pekerti kang apik. Kangmas Rangga Jam. Apa? Kula aturi pirsa. Bebasan wong Minang durung abang. Nembe kemawon. Kula kalih patih Siang Laut. Nedya merong kampuh jinggo mbodan tanpa ratu. Wali dumateng panguwasa ning Majapahit. Jalaran. Kula matur menika nggih waten. Heeh. Kena ngapa to? Kula mbalela mangkang pernatan Ratu Majapahit. Jalaran. Kula menika badhe ngudi tuwuh dumateng sedanipun tiyang sepuh kula Rama Arya Bandarswara. Kangmas. Paring atu. Jebul sedanipun Rama Arya Subandar menika boten kapundhut dening Jawata ingkang akarya loka. Nanging sedanipun Rama Arya Subandar dipun krena tiang-tiang Majapahit napa lepat yen kula mbaela. Napa lepat yen kula merong kampuh jinggo. Ora luput. Bener. Mergo kowe iki anak lanang. Anak lanang kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Mergo sliramu kuwi cilik dililiting diake nganti dewasa nganti duwe palenggan. Dimas, kabarane to? Apa to sebabe pun kakang tumapak ana ing Kabupaten Grati. Mung bakune nak yenake. Saur kukilane kabeh para kawula ing Kabupaten Grati yen Bandar Subali ing ari kalenggan iki mbalela tatanan ana ing kraton Majapahit. Monggo yen kowe arep mudi tuwuh marang wong tuamu sing wis bali ana ing Kasedan Jati, nanging sliramu kudu miwir marang kaluputane Rama Adipati Harya Subandar. Rama Adipati Harya Subandar kang nalika semana kuwi senopati perang ana ing kraton Majapahit kalebu pun kakang. Apa to sebabe nganti Rama Adipati Harya Subandar ento pidana pati merga nalika semana dhewene duwe kaluputan tumrap tatanan ing kraton Majapahit ora beda kaya sliramu. Lah aja nganti nguler kilan tumindake wong tuaku lan wong tuamu nganti dhewene duwe pidana pati
Mergo kabeh kuwi kaluputaning Rama dhewe. Mergo Rama Adipati Arya Subandar nalika semana uga kepengin mancal tatanan ing kraton Majapahit. Dimas sing wis ya wis sing durung bae aja nganti diamban. Ayo bebarengan kelawan pun kakak. Sowan ana ngersa dalem sinuwun Prabu Brata nguncuk agasta kabeh kaluputanmu mengko aku sing nyuwunake pangapura ngersa dalem. Kangen Jambi. Apa? Aja ngudal piwulang pindhane dalang aja ngojai kaya kiai. Wis tak beton tunulan badine nggonku merong wani marang pranatane Majapahit. Sepisan meneh ora caplak andeng-andeng. Ora sanak kadang mitra kanggo. Lamun torang ngombyoni legase Bandar Supali minggat. Aku kelawan siram tunggal bopo biyung marang ngersa dalem Rama Adipati Arya Subandar. Nanging ing wektu dina iki aku dadi senopati perang ora ing kraton Majapahit. Yen kena dak peper ewo dene siramu ora kena dak peper metu jaba aseni. Senani bab kadang merdo panjenengan siang lo panjenengan cekap lenggah cikran selutumpang kula yang badhe ngonduraken tiang-tiang Majapahit. Kerek rompek rongkat timbul yen bodoh kali biyui padang saito. Roman tujuh ojo enak kapenak lungguh jikang sila tumbang ora suwe Majapahit berubah.